Sugeng dalu sing sepuh sisik sing tak bagekke ya. Nggih. Sugeng dalu Mbah Waluyo. Wilujeng dalu Mbah Cange. Ora nyono nek awak desa ketemu meneh nang kene. Ah nggih, kula ya ora nyono. Heeh, kudune sampean iki mau bintang tamone anakku Gading. Nggih, nggih niku wau mboten napa-napa. Nggih. Muga-muga ndang pulih saune-uni waras kalih sing sambekala selanjutnya. Amin. Tetep semangat ya Mbah ya. Nun? Tetep semangat ya. Oh, tetep. Arep neng wilayah dhewe, arep neng omahe dhewe iki ibarate. Wih lah saya semangat nang ngene dhewe kok. Justru nang omahe dhewe iki malah saya semangat. Nggih wis pokoke ora ngeling apa-apa kok sing penting semangat. Ngono. Kok ora neng apa-apa maksude? Lho tegese ora ngitung apa-apa lho pokoke sing penting semangat. Oh iya kudu semangat. Ayo. Kowe kok aku muni ngono kok guyang-guyu kaya maido. Ayo, Mbak Tatin ya kudu semangat. Nggih, kula selalu semangat. Nggih, pokoke kagem Mas Gading mugi enggal dangan. Nggih. Mboten sah suwe-suwe le lara, pokoke masuk angin cedilit wae. Aku mau jane ya wingi jane karo admin karo sing asta bunang Pak Joko kae wis pamit jauh sebelumnya wis sesuk aku tanggal 9 pamit mergo ana acara. Ning dilalah sore iki mau kok Pak Joko ki, Pak mau nek iso tindak wong sing mayang ya Mas Gading. Panjenengan kudu ngawat-awati ndilalah ya ana kanca sing saperangan pamit ya wis aku tak mangkat sidane aku mangkat. Nggih, kudu ngoten niku anake mayang kok arep ndilalah acaraku ya diundur ngono lho, ora sido acara. Dronge kula acara ana kancaku salah sawiji sing ulang tahun dono. Oh alah, rak ngono. Lah meng ulang tahun ki rak ya mending ngene ketemu kanca, ngewangi kanca nyambut gawe bareng-bareng ngono lho. Ulang tahun ki ngucapke wae cukup. Ha iya. Aku ya saking bot-bote neng daerahku dhewe. Nah, donge aku ki saiki neng Wonogiri, neng aku ora ana rene. Mergane ngopo kok ora diundang nang dadi rene wae aku. Sementara nek diundang. Tak kira diundang ya ngeboti kene ngono. Mbah, merti desa utawa rasul. Aku mau wis ngaturake genti Mbah Waluyo. Nek wis diaturke ya wis rasa dipindhuk kok ndak kacek. Mbok menawa aja nganti ora ujar ulian lho sampean ya sing sepuh ki biasane ki sawape ki mandi ngono lho. Walah wong ndongake awakku dhewe wis dengap-dengap aku. Ya pancen ya. Ya namung nderek ndedonga Mbah Cange. Mugi-mugi sak sampunipun ngawontenaken bersih dusun tapi bersih desa wonten ing Dumpah mriki warga tansah pinaringan kalih sing sambikala seping rubeda jinangkung dening Gusti Ngakarya Loka lancar sedayanipun, sukses sedayanipun. Amin. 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 Ngono wae cekak aos. Cekak aos ning mengena. Monggo mawon nggih. Mbak Tatin piye? Nggih. Kula melih. Oh ya genti Mbak Waluyo wis, saiki genti Mbak Tatin. Nggih, nek kula pokoke sementing do sami sehat nggih Pak Bu. Nggih, lancar rezekine. Rezeki ingkang berkah barokah nggih. Mugi-mugi benjang saged wayangan malih kados niki nggih. Heeh. Pinter, nek matur kurang siji. Apa? Muga-muga sehat kalian waras. Lah? Ana sing sehat ora waras. Sapa? Kancaku ki ngalor ngidul ora nggo klambi ki sehat ning ora waras. Oh, berarti mugi tansah pinaringan sehat lan waras. Ngono. Amin. Nah iki, wah iki sing rawuh ora baen-baen iki. Sapa? Jane Bapak Tesih Kapolsek mboten jenengan Pak Tarjo. Sapa wae, Mbah? Mergo aku ora noleh mburi iki mau. Pun pindah Pak Tarjo Bapak Kapolsek lajeng Ibu Penewu, lajeng Pak Penewu lajeng wonten wah kathah sangat mboten apal piyayi gedhe-gedhe iki aku ora apal lho. Niki wonten Pak Lurah Pilangrejo. Lah ya jelas ya Pak Lurah iki genah iki Pak Lurah, Pak Lurah, Pak Lurah. Kowe ngerti ora tegese lurah? Apa? Nek usum wong ewuh ki lurah ki ngelu neng sirah kuwi lurah. Ya nek kuwi ora gur lurah no. Cah jenengan barang ya mesti ngelu ya to. Wah, nek aku ora. Ora to? Jagong ya duga-duga nek adoh ya 15 ya cedhak ya 10. Kok masa semono lho. Lah sing penting ketok to. Wong tulisane nggon ming nyuwun donga pangestu kok. Lah aku nyumbang 15 kuwi nuwun-nuwun. Ya ora tok jenengi to mesti. Eh? Ora tok jenengi. Tak jenengi. Sapa? Hamba Allah. Hamba Allah. Oh ya ora ngono ya dijenengi wae kok aneh-aneh. Nek wing 15 kok ya apa ora isin Ki Waluyo kok nyumbang kok 15.000. Gawe duit 15 ki nek ming wong ora iso. Nek ora negara kuwi duit negara aja disepelekke 15. Jan numpak bis kurang 15 kuwi jotosan karo kondrektor ya padake. 15 ki ya penting. Aku ngenyang terong ki 5.000 ning kono ki kurang. Kuwi dadi gendro kok 15. Ming kurang 5.000 kuwi duyak tekan omah kok meneh 15. Aku wis tau duyak-uyak bakul terong ngono lho bojo. Lah ngapa piye? Kurang 5.000. Kurang 5.000 duyak-uyak. Kandhane apa meneh 15. Aku ki yo. Ning umume iki nek nyumbang ki ya ora 15 to, Pak. Pak. Lah nek biyen ya ngono kuwi Tin. Saiki yo. Aku ki nang kene iki wis nang omahku dhewe. Nang omahe dhewe. Wong aku nek esuk ngono kuwi ya nang ngono kuwi bojoku rak bakul sayur. Nang endi? Ngono pasar bojoku bojoku bangun kaya wis ngelus-elus terong. Bangun ngelus-ngelus terong. Lah ya aku ki ya wis melu nang kono ki ya ngolah-alik tempe. Dadi ono kok sik ta? Sing ngelus-ngelus terong ibu. Sing ngolah-alik tempe? Aku kan bantu. Nek liyane tempe ora iso diolak-walik? Walah ya iso wae ning rak ya pas nggon tempe aku kira ya ngolah-alik ya milih mosok terong. Ya ngolah-alik sawi ngono ya iso lho. Bojoku ya tenan gemati karo aku Ti. Gematine piye? Wah, bakul ayam. Bakul ayam. Wah, entek-entekan rekane aku ya digorengke. Gorengke ayam. Loro, gede-gede iki. Pokoke nyo, Pak. Wah, aku rumangsaku ya rempel ati to. Heeh. Wah, cokot kok ana gabahe aku. Lah, wah meneh loro kae. Aku takon, "Lah iki kok gabah karo terangane kleru telih." Sing digoreng. Ya enak to, Pak. Ya ora apa-apa, ya tak enteke apa. Ora apa-apa jenenge wong wedok kuwi nek masak apapun harus diterima, aja digawe gendro, aja dienggo gawe masalah. Soale mbiyen ling ngrabi kuwi ngrabi arep dipek bojo ora arep gawe rumah makan. Ora ngono kuwi lah ya bojo ki diladeni mosok yo nglulu. Karo bojo jangan bayem, jangan bening to. Tak alem wah kowe nek jangan bayem mbokmu tenan seger tenan. Lah kok amben dina diantem bayem. Lah ya abuh aku kok lemah. Kok iso abuh ya? Nggih, alhamdulillah. Ngopo ngopo ngemetke sapa? Sinden. Sik nembang kosike. Siro 8. Wah, sian. Leteng bedingir sindene ya. Apa? Lah tembunge iki bedingir iki apa maksudnya? Bedingir niku abing nom niku bedingir. Bedingir iki abang. Abang nom iki bedingir. Bedingir. Heeh. Nek abang tuwa kae mereh-mereh. Oh mereh-mereh beda-beda ta Pak? Beda. Wah jan. Wah. Ana sing isih enom, ana sing wis rada tuwa, ana sing wis buntel pelok. Kok buntel pelok piye ta? Ya nek tuwa kira ya buntel pelok ta nek. Kaya padake pelem lho. Matur nuwun pun timbali mbok cah ngregangken swasana. Nggih. Heeh. Napa? Iki lho ana welingan tase Mas Gading iki. Oh nggih. Heeh. Iya. Heeh. Tas, HP tolong le. Ning anu lho Mbak Tatin. Pripun? Wingi aku kaget lho pas wayangan ning Kulon Progo bintang tamune Mbah Waluyo to. Kagete pripun? Pamflete iki lho. Sinten? Bintang tamu Mbah Waluyo profesional jula-juli. Jula-juli pamflete? Heeh. Apa ora elok? Berarti kan saking kondange nak Mbah Waluyo ki wis tenar, wis viral mergo jula-juli. Jula-juli. Heeh. Profesional. Sampeyan ampun numbak cucuk lho. Weh, tenan kok iki fakta kok. Moko sing tak gumuni lho, Mbah. Sampeyan niku ya nek wis muni jula-juli apa ngono, le ngarang-ngarang nggon wis dadi to. Iso iso le mikir iso cek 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 sebet. Upamane Kedung Poh kuwi terdiri dari beberapa huruf, Tin. Kedung Poh. Kedung Poh. K E D O N. Sampeyan namung goleke gawean wong tuwa to. Nek Mbah Waluyo spontan iso ngarteke Kedung Poh ki apa? Jajal profesional jajal ya. Ya, rene ya. Aja dikempit to, Tin. Lah ngapa ta? Dadi tape engko malah. Ora ya. Aman. Arep ngartekke Kedung Po. Heeh. Mau ora persiapan ya aku ki. Ora apa-apa. Jenenge wong pamflete nang kono wis Mbah Waluyo profesional jula-juli. Wong nyatane sampean ngarang mendadak ya iso. K. Kabeh wargane guyub rukun mulata Kedung Po ayom ayem tata titi tentrem. Nah kuwi. Bar K apa Mbak Tatin? E. Eling marang Gusti Ngakarya Loka tansah manembah saben dina ora lali kewajibane sembayang mula warga ing Kedung Po ayom ayem tata titi tentrem. D D D D. Dasare piyayi kene iki lomah lameh sopan ora ana sing galak ora ana sing kereng ora ana sing do tukar padu mula wargane ayom-ayem tata titi tentrem. Iya. Pokoke waton huruf dhewe iki pokoke genah ngono wae. Ha iya. Bar apa terus apa? U apa O ya Kedung iki? Lah karepmu. U. U. Umum sanak ora lali nek ana wong bayen ya ning bayen nek arisan ya arisan nek wong lara ya tilik. Ben kabeh mangke ayem tata titi tentrem. Ya kaya ngono kuwi. Terus apa neh? N. Nadyan apa wae gaweane tetep ditekuni sing penting halal ora sah dadak nerak hukum mula warga kene ayem-ayem tata titi tentrem. Nah ngono kuwi. Terus G G G G. Eh? G. Ora. Wis dibedhek lho karo Pak Lurah mesti guyub rukun ayo. Liyane guyub rukun ayo. Liyane guyub rukun ayo. Ya gaplek. Eh? Ya gethuk. Heeh. Terus ya genah apa wae panganane sing penting bergizi cukup sak keluarga ora sah neko-neko mula kabeh wargane guyub rukun ayem-ayem tata titi. Nah. Isih 3 huruf lho iki. 3 huruf isih telu. Lah mbok 5 huruf pokoke kari dhewe ayem-ayem tata titi tentrem ora wis. Nek ora ya sakinah mawaddah warahmah. Nah nggih. Iki diteruske ora sing telu? Teruske nanggung kok ya. P P P P. Heh? P. Pinter-pinter ana sing bodho kabeh ana sing berpangkat ana sing pegawe ana sing dagang ana sing karyawan ana sing apa wae mula warga kene ayem-ayem tata titi tentrem. Mari Pak Jinawi. Oh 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 oh. Ora neko-neko wis to kene iki mligi apa gawane apa agamane apa to sing dadi wargane kudu rukun mula pinanggih ayem-ayem tata titi tentrem. Ha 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 ha. Eh kok guyu? Ha iki apa kok malah guyu? Ha iki lambang bunga. Ha ha atine padha seneng sebab apa kabeh tentrem ayem guyub rukun ayem lan tentrem. Tansah ayo tim titi tentrem. Kuwi mau lah tegese Kedung. Apa kandhani kok. Kabeh ayem tentrem terus kabeh sakmono kae huruf. Ning nyatane ya hurufe ngarep ya iso nyambung kabeh. Aku. Tur ya spontan le mikir. Ya spontan aku ora tau utang mesti kontan monggo. Ayo mbok menawa pamundutan apa Mbak Tati? Mboten enten, malah niki enten pamundutan limbukane sedhela wae ngoten lho. Wah ora kuwi sing gawe sapa nek ngono kuwi. Sementara dereng wonten niku wau sampun Pak Lurah, Pak Sunaryo. Ngersake apa Pak Lurah? Pak Lurah bilang nyuwun lali janjine dipun bawani. Dipinangkani. Niki wau yang lainnya belum ada. Monggo Pak Lurah, Pak Lurah niku udah mundhut lagu napa dadi siji. Kok dadi siji piye? Karo Bu Penewu kok mundhut lagu apa? Monggo. Nggih, siapke Bu. Siapke apa lho? Apa ta? Siapke lagune. Ora ngono, ora celap-celup. Lah ngopo ora entuk ta? Karo Bu Penewu ora celap-celup. Lah ngopo? Lah kok aku sing disekak malah wis pokoke. Ora apa-apa. Ora apa-apa piye kok lemu aneh. Nang kene ora apa-apa, lah aku tekan omah ngidak sikil kowe iki ngawur wae. Masa ngono. Nggih, ngapunten namung kegujengan kemawon jenenge wah anggere swarga laras. Terus Mas Geter niki mau donge anakku Gading tapi ya masuk angin ora masalah lah nggih muga-muga ndang waras. Amin. Nggih. Ngatur apa dhisik Mbak Tatin karo Mbah Waluyo? Ayo Mbak Tatin. Wah. Napa? Kae ana sing kono njaluk caping gunung. Ayo. Mau sing ngomong sing enonge mbok ditoke wae rasa. Eh mbok menawa nyuwun caping gunung nggih Pak Bu. Oh, ngandel ora. Profesional kok ya. Lah ngopo ta nek caping gunung ngopo? Lah ora ngopo-ngopo, lah ngopo aku ya meneng wae kok dadi kowe iki ngopo lho. Kaya merengut-merengut lho. Dasare lahir iki yen besengut ngene iki kok aku dadi Pak. Lahirnya padahal mbiyen putih ya jarene. Malah wong diomongi mbiyen wis tak omongke bolak-bali urung aneng dokter anenge dukun. Lah piye? Diweling kowe kon mepe ora ketang setengah jam lha aku TP tinggal nang alas lali dina ora dintas wis. Yo dadine ireng ngono ta? Heeh, mbiyen ki nek ora awake anget. Nek awake anget? Nek awake anget ki agek dadarke ndrok karo diliwetke. Karo sing mbok kuwi. Biyen ngono. Aku ya putih lah gandeng mbokku kuwi nek awake panas no diliwetke aku dede to. Mbokku teko aku nemplek mbokku nek set aku panas le mbok diliwetke. Goreng kendok. Neh sedina men bola-bali diliwetke aku dede meneh mbokku teko aku nempel. Wanget awakmu le mbok ono dadar kendok liwet. Sing ping 3 aku dede ketoke mbokku nginjen. Dede ngono terus aku ngene iki kok orang awakmu anget le mbok dadarno dasare kowe iki dede ket mau. Konangan suwe-suwe. Konangan ya. Heeh. Lho. Oh nggih. Wis ana sing request terusan. Saking sing oh nggih. Oh monggo Pak Agus nggih. Putrane Pak Sastro niku lho, Pak Sastro ngasilang sore sampe Glipar. Bu Harjono pinggir kecamatan niku Mbak niku lho. Oh. Ngerti ta? Ora. Ora piye, Mbah? Aku ora melu krungu e. Kecamatan Glipar. Nggih, mburi omahe iki mburi Ketan Macan, ada kecamatan. Kecamatan kecamatan sing duwe kesebelasan terkenal. Apa? Nglipar full. Lelipar. Nggih, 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 Pak. Nggih, matur nuwun, Pak, nggih. Ya, kose. Ayo penggemare kok ya kae. Kose iki lagi maca surat iki lho. Menika saking Gatot Soeharto dari Ciledug atau Pasar Bengkok, Tangerang, nyuwun podang kuning. Oh iya. Menika nggih, wonten sawere pira iki? 100.000 rupiah. Matur sembah nuwun Pak Gatot Soeharto. Ini tulisane matur nuwun Mbak Waluyo, Mbah Waluyo nggih sami-sami. Pokoke niki arta niki monggo kangge tumbas napa kemawon monggo matur. Kula mboten njaluk lagu napa-napa nggih. Sing penting artane jenengan tampi kula pun seneng. Nggih matur nuwun nggih. Lah ndi to? Tulisane ngono kuwi apa? Tulisane iki endi? Sumpah ora nang apa-apane iki lho. Kene kok kok muni. Ah berarti sampeyan gawe-gawe kuwi. Nek ora digawe ora dadi. Nya seka nyuwun glugu anu lagu nganti glugu. Glugu, lagu kok glugu. Glugu kok ngembleki sapa, Mbak? Ora usah ngono kuwi. Kelinci ucul. Nah, lagu kelinci ucul. Saking aku kelincine gek kowe sing ucul kowe ora apa-apa wis. Kok aku sing ucul. Pajake. Narapidana wae ucul. Saking sapa? Saking Bu Penewu. Waduh, nyuwun pangapunten lho Bu Penewu niki jen gek pira ya iki. Lah, kok kene ya didelok jare mene mau. Ora apa-apa iki ya. Pira? Nyoh hitungen. Lah ngopo nek aku sing jenengan sing ngitung? Engko ndak kowe curiga. Curiga, lah ngopo curiga? Oh menika 150.000 matur sembah nuwun Ibu Panewu. Nggih, pokoke. Ngopo kok kaya rene ra seneng ki? Seneng banget aku. Matur sembah nuwun no. Nggih, matur nuwun. Mbok sing ikhlas ngono lho. Opo kurang ikhlas to? Nggih, matur nuwun Bu Penewu, matur sembah nuwun. Ora lokak malah saya kebak tak dongake. Amin. Pokoke tembok ting selone. Apa? Diurek-urek bocah. Wah, tak kira arep berdoa. Nggih, monggo. Nggih, niki wonten pirang-pirang. Lurah iki lho ngomong. Sesuk jaluk bali lho ora. Ngawer, anu ngawur. Apa Mbak Tatin? Nggih, menika kelinci ucul. Napa? Kelinci ucul apa apa? Manuk sidane apa dhisik? Nah, monggo jenengan sing kuwasa. Kok sing kuwasa? Ora iki mau pamundhutane apa apa wae. Niki mau wonten Pak Lurah Pilang niki lali janjine. Terus niki mau saking Ciledug wau podang kuning kalih Bu Panewu menika kelinci ucul. Oh, ya sing saka Bu Penewu dhisik. Urutane saka Bu Penewu terus lagi Pak Lurah. Oh, nggih. Nek cara anune kan ngono kuwi. Nggih. Pelok barang sih. Aku mau ya kepethuk karo direkture kono kae. Sapa? Bumdesma kuwi. Bumdesma? Heeh, pokoke kono ki terane nglayani barang-barang. Nglayani apa? Ya bermodalan, ya sapa sing ora ndek HP iso kredit nang kono. Heeh. Sapa sing ora ndek TV iso kredit nang kono, iso modali apa? Nek arep tuku wedhus ora ndek dhuwit rono ya diutangi ngono. Ning ya kudu nyaur, ora kok mbeler-mbeleran ngono kuwi. Lah iya nek utangi ya nyaur. Lah ya mulane kuwi, aja kaya bojoku. Lah ngopo? Ditagih ngutang malah muni, "Lho sing ngutang wis sabar kok sing ngutangke nguber wae." Ngono. Ya kan kudune ngono kuwi ya. Sing mangkel kele ku telat ki ngopo nek ngerti? Ngopo? Goleki tisu basah ki tak goleki kok bar tuku ki tak goleki ora ning trane dipepe bojoku. Kok dipepe piye ta? Lah rumangsane keneng banyu pancen tisu basah ya dipepe aku ya ngono. Oh alah, berarti ya padha wae. Menika ngagem bawa? Nggih, ngangge kok ya. Oh nggih. Alon-alon ya, Pak. Nah iya. Aja kaya balapan. Lah ngopo? Lho banter to nek balapan ki mesti kok. Oh, iya. Aduh klinciku ucul. Ngopo? Duwe anak suarane apik kaya ngene mula ya tak gemateni arep meng anak angkat. Anak angkat ya yo nek anak tenan ya ora percaya wong bapakne ngono kok anake cantik. Ya ya kowe iki anakku. Iya ning kan kudu anake jenengan tos to. Ya tak nelung ngijapi mbokmu wis meteng 4 sasi mbiyen iki. Ayo berarti kan udu. Lah nek wong meteng pirang sasi? 9 sasi 10 dina umume. Isih uman 5 sasi ora lumayan kowe kok. Ning kan udu ndek. Sing 5 sasi tok nggo apa? Lah nek 4 sasi dilairke apa ora wis ndasthok ya ngono ya. Mangka iku dadi katresnanku. Suarane apik ning adi-adi. Lah ngapa? Adus wis sabun kon jupukke, andruk kon jupukke. Lah jare bapakku, lah aku wingi kan lali to adus iki rak lali ra nggawa andruk. Lali sabune entek tak kon jupukke sing wis nang njaba kuwi lho, Pak. Mareng aku arep ngulungke ya isin to wis gedhe gak aku ki ya wong lanang. Lawange memang sithik tanganku tak lebokke nyo aku ngono. Nyo ngono kok genduk. Oh, apa to iki nyo aku ngono. Apa ta? Nyotin aku ngono iki apa to iki aku ngono. Apa to kayak ciduk kok? Oh, tak kira dengkul tadi. Kene yo nyanyo-nyanyo disogak-sogokke. Lah iya lah ora tok tampan-tampani iki apa to iki? Lah wong arep ditampani rene malik rene, tak tampani kene malik rene ya piye? Monggo lek ngulungke iki ya rada ngisor nyo aku. Mulane aku tak tampani ngisor dadi munggah dhuwur rak ya aku bingung to ya. Aku nek dhuwur ora geduk. Ayo. Ngalor ngidul. Lurah, lurah, lurah. Iki ya dalang. Dalang. Oh nggih. Iki nek dalang sewengi ora meneng. Iki lho. Lah ya dalang iki sewengi ora meneng kok. Sewengi ngomong bae. Dalang meneng wae ya dalang bisu apa piye kok ngawur. Tur nek pidato iki sopan. Sopane piye? Pak Lurah siji iki. Lah piye? Saudara, saudara. Lah, saudara. Soale nang dhuwur, nek ngisor ora sopan, oh, saudara, saudara. Ngono sapa ngono. Oh iya bener. Masa ya saudara-saudara. Nah, ya mulane nang dhuwur, nek nang ngisor ora sopan, saudara, saudara. Kok teng cekikik dong guyu ki batin ngene. Lah ya bener kok ya bapak iki bener. Apa? Iki eneng penonton sing kaling-kalingan cagak. Terus arep namati kowe nganti jegelukan karo ngandine lho. Kok iso piye ta? Dadi sing lor iki arep ngene, sing kidul arep ngene iki. Lah iki apike nang endi? Nang kene apa? Nang tengah. Mriki. Oh alah. Lah yo mbok ngomong ket mau dadi ketok ya, Mak. Rene rene rene. Aja nganti saka ndelok wayang kok do menyunyu mergo kowe. Ayo saking le arep kepengin weruh to, saking le ngefan to. Andane kok. Tepung gelang mongka celik. Ayo wis celik. Saibo bungah rasaku yen mulih bakal tak beleh pondong. Iya iya iya. Dipondong kok dibeleh. Lah kelinci kok dipondong. Kulino mangan sate kelinci mesti ya. Wah, ora tau mangan sate kelinci, ora tau mangan sate pokoke liyane ayam karo anu. Nek sing bangsa sikil papat. Sate wedhus. Ra ya ora. Sapi. Ra. Lah pokoke sing bangsa kaya ngono kuwi ora mangan aku, paling duduhe. Monggo. Ya padha wae malah. Padha le rasan mbok sisan daginge. Ya. Nggih nek lanjut ke lagune ya. Ya, monggo Mbak Tatin. Ngobengi kutha sak neruse ing desa-desa. Marga aku anggoleki Ganti rada rene. Ganti rada rono. Sing kono genti jejeg-jejeg. Heeh. Engko nek jeglugan ya, Pak. Rono meneh ya. Monggo silakan sing sebelah sini sementara jegluk-jeglukan riyin nggih, mangke. Pak jegluk-jeglukan terus ya sakit no. Menika sampun kelinci uncul Mas Geter. Ya bajute Pak Lurah mangker sake apa? Barbu Penewu terus Pak Lurah. Oh nggih, Pak Lurah menika nyuwun lali janjine. Nah, ben dikancani sapa? Milih. Monggo kersa. Sing suwe ora ketemu ki anakku Agnes. Oh, sakale Mbak Agnes. Ben Agnes karo siji meneh sapa? Rawuh nang kene iki mung weruh rata tok iki. Lah. Ya karo jejere. Mbak Riza. Heeh. Pakai pelok ya, Dik? Ya disepoti yo. Sepoti apa nganggo Bali, Mas? Monggo, Mas. Sing ngethuk sapa? Sing ngethuk ki suwe ra ngethuk dadine ya lali. Lali adane Raden Wayang iki ngethuk. Kurang alon kuwi mau nu. Wah, sugeng dalu Mbak Agnes. Nggih, sugeng dalu Wak Geten. Wah, suwe ra ketemu. Nggih, jan kangen kalih. Aku ya kangen. Heeh. Masa kangen kalih kula? Kowe ayo mergo sampean suwe banget ora ngindeni aku. Masa? Aku arep ngatur sampean ki adoh soalé mesake. Alah, iya. Alasan gurih. Ora alasan. Oh sampean saiki wis laris tekan ngendi-ngendi saiki wis kulino dadi bintang tamu. Amin, pangestunipun. Seneng aku. Ngene iki ya rasa matur nuwun karo almarhum Ki Seno Nugroho karo channel Dalang Seno. Nggih. Mergo sampean saiki ya jenenge saya kuncara, saya kuncara, saya kondang. Nggih, alhamdulillah. Mbak Oriza ya iya, saiki ya saiki awan bengi ya laris wah jan nyenengke tenan. Pangestunipun Mbak Jani, Mbak Ibu, Mbak Geten. Yo Mbak Agnes karo Mbak Oriza menyapa dhisik karo para pamirsa. Nggih, ngaturaken sugeng dalu kagem warga Kedung Pon. Nggih. Sugeng midhangetaken wayang kalian apa iki limbukan. Nggih, mugi dados panglipur. Heeh. Mboten kesupen nggih ndonga mboten, Mbak? Iya, Nduk. Ndongake ora, Mbak Mbak Agnes? Ya. Ya. Manut ya Mbak yo, Agnes iki manutan saiki. Iya, aku ki manutan cah penak kok aku cah penakan. Oh, cah penakan. Penak apa? Penak terus. Penak. Ya suka sapa sih? Aku sik apa kowe sik? Lah ya aku. Nggih. Ya. Nderek ndedonga kagem warga Kedung Poh mugi sedaya apa? Sedaya mangke rahayu, ayem tata titi tentrem. Pinaringan rejeki ingkang kathah berkah barokah. Amin. Amin. Nggih, mugi-mugi warga Kedung Poh, Kedung Poh. Kedung Poh. Poh. Sukses. Sek kagungan utang gek ndang lunas nggih. Amin. Nek gur ndedonga, nek gur ndedonga ya ora lunas. Kok dijujuk sing kagungan utang? Lah nggih kan wau pun nganu wis akeh ya sing do ngaturke mau. Terus Ariza. Gek kowe ya genten ndedonga. Sampun, Mbak. Oh ya wis. Iki ana pamundutan. Nggih. Apa neh, Mbak? Saking wiyahipun Bapak Supri Hastuti. Ngersakaken lagune Angenteni, Mbak. Iya, iki apa saka ngendi anu saking Gojo. Gojo. Niki RT to, Mbah? Heeh, aduh. Jenengan iki kurang kenceng, mbok sik kenceng to, Mbah? Ora iso. Piye? Lah mek di demok sithik wae langsung. Lah ya karang wis sepuh, wis ora iso kenceng. Lah karang ya telu. Ya kowe ndedonga wae men nganti tekan tuwa. Nggih, amin. Oh iya. Iki ngene lho, Nduk. Pak Pri iki juragane beras. Beras. Oh, penggilingan dadi maune gabah ki iso nyulap dadi beras. Kuwi tur malah ana dedake, ana katule, ana menire. Kadang-kadang ana krikile barang. Ning ora nek nggone Pak Pri iki jos pokoke. Resik dari kerikil ya. Niku gedung Gojo to Mbah niku. RT 02 RW 09. Malah kidul kono kuwi lho, kidul kono kuwi. Heeh, pokoke ora nggon gilingan Beras ya ngono kuwi ngene Nggih Pak. pinggir dalan, Mbah. Ora nek tengah dalan ya seneni wong. Nyuwun Ana anteni. ana pamundhutane iki ana tresna-tresna 400.000. Matur nuwun Pak Pri. Pak Supri. Ndi 400 200. Gur loro ngono kok. Lah berarti sik diutang 200 sampean ya. Oh alah. Oh, modus. Mbah. Ya digawa kaya kene ya. Niki sayang Pak Sunaryo, Pak Lurah bilang niki sawere 100.000. Nggih matur nuwun, matur sembah nuwun, Pak. Sing nyuwun lali janjine wau. Amin. Kemawon. Sik do nembang. Nggih. Mbah, nang midhangetke niku lho, Mbah. Apa kuwi? Unjukane akeh banget, Mbah. Maksudnya piye? Lah aku ya ke terus mengko, Mbah. Riza piye midhangetke? Midhangetke iki ngrungokke. Oh, midhangetke iki Nek iki ngrungokke. Mang midhangetke niki enten ngombe. Ora iso basa. Monggo unjukanipun dipun pidhangetaken apa kok. Lah lah ya ora. Mang delok, Mbah. Lah akeh banget, Mbah. Mang persani. Nggih, mang midhanget. Nah, monggo unjukane dipidhangetake niki enten enten jarik jenengan raoske. Lah kok kon ngomong kan. Lah nggih rakyat betul to. Jarik. Iku lho Mbak enten jeruk, pokari, aqua, teh, eneng tromos. Gah aku mangan jeruk ndak keringete kecut. Ya ora ngaruh. Bar iki tak terus gentenan. Ayo. Bar iki terus gentenan. Gentenan apa? Neng mburi kepoyo. Saking akeh wedange. Ayo akeh wedange padahal lak dhewe ya wis sangu akeh. Heeh. Iki engko bar iki metu kopi. Kok awak dhewe piye kowe wae aja awak dhewe. Niki lagune napa Mbak Agnes? Sing riyen menika sing Pak Lurah mau. Mau lali janjine. Lali janjine. Pokoke urut saka Bupenewu terus medune ning Pak Lurah. Nggih. Lagune menapa Mbak? Niki Pak Lurah Kedung poe napa Pak? Nyuwun napa Pak? Engko. Oh, engko oh ya. Niki Pak Lurah bilang. Nggih urut. Gek nembang atau gek engko urut lurah. Apa Pak? Nah ngono kuwi lho Pak, wong liyane do urun kok ora urun ngono lho. Nah. Kene 200 lumayan. Nah. Apa Pak lagune napa? Sak-sake oke, ha ngono ae. Tati ini pinter tenan kok. Hah, ngono kuwi rak ya. Saking Pak Lurah. Saking Pak Lurah Dongpo 200.000 lagune sak-sake. Ya malah penak sisan sekalian nawani. Pak Lurah bilang. Sisan. Nih wong semene wedok-wedok do dadi mister kabeh. Apa mister? Mister apa, Mbah? Nek ngemis pinter ya kuwi. Lah ya iki rak ya ajar-ajarane Mbah Waluya to kaya ngene iki. Lah ya syukur do iso tak ajari, ayo. Nggih. Ya. Anggo bawa. Ayo dibawani yo. Saking Mbak Agnes yo. Dina Minggu kok terus nyenyet to iki? Ya ayo mergo ngrungokke suaramu kuwi kok ya resapi ngono lho. Kowe nembang kono do omong-omongan kowe ora trima. Kowe dirungokke kok malah. Oh iya. Engko nek disambungi salah ora dina Minggu nek gembira loka ngono ya ora cocok. Kowe iki nek ngono kuwi padha karo nyepelekke sing nganggit tembange, maksudnya sing nganggit bawane. Sing nganggit mongko sapa ngerti ra? Aja sembrono. Sing nganggit ngerti ra sapa? Sing nganggit sinten, Mbah? Sing nganggit sinten? Ngertos mboten? Lho kowe iki kudune ngerti nembangke kok aja ming waton. Ayo sing nganggit sapa? Ayo sapa ayo? Ayo, ayo. Ayo sapa ayo? Ayo, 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 ayo. Ayo sapa sing nganggit ayo? Sapa? Sapa sing nganggit kuwi? Ayo. Lah ngerti apa ora? Ayo sapa sing nganggit? Ambo. Lah kono ora ngerti apa meneh aku kalau ngono. Iki nek lagune anggitane S Harjono nek ora kleru terus bawane sing gawe aku dhewe. Ning kabeh-kabeh sinden yo sinden kudu wis akeh sing do nganggo. Nggih. Yo bacutke Mbak Agnes. Ora dolan ning Wiralka iki, Mbah. Kang tak anti Salarik meneh Mbak Agnes. Tinamune tinamune ngoyo Luar biasa Mbak Agnes iki ketake piyayene cendhek cilik ngono bareng nyuwara. Wah, powere lok tenan. Ambegane ya dawa banget. Dawa nggih. Coba nek saiki dioper nang Mbak Orisa. Jebul mung lali janjine. Neno neno anane pijer semoyo. Ya ketang sak larik diselani Mbak Tatin. Pintar golek alasan. Pintar golek alasan. Alah kemayune. Apa sang kowe iso ora njajal sang? Ora iso ya, Mbak. Wes iki Mas, pon neh. Ayo terus balik ke nang Agnes terus sing dhewe bareng. Ayo Mbak Agnes. Ngandar-andar hangat dukur. Ya, ben rata keri dhewe Oriza, Agnes, Tatin bareng yo. Aku wis ora percaya. Iki mancing arep diseraganke Mbah Waluya kon joget nang ngene iki. Kok kaya wis bubar to iki? Oh, bali ning pertama hari iki mau mah wong loro lho, kowe lho sing urung. Oh, aku sing urung. Ya. Jan-jane kowe neng ngendi? Gelagatmu sak nyubriyani. Atiku suci. Ayo Mbah genti sampean iki ngendika. Wis tak wene wektu dienggo seren. Lah ya aku wis ngomong ket sore mau lho kok dadi. Lah iya. Heeh. Ning anu iki Mbak Tatin sampean sih mumpung isih jumeneng to. Iki mau ana sing bisik-bisik karo aku liwat Mbah Waluyo iki mengko ana sing ngersake fragmen ya kudu dipinangkani. Oh, fragmene napa? Sak menika napa mangke? Saiki wae mumpung sampean isih fresh-freshe isih jumeneng lho lho. Fragmene ngersake apa, Mbah? Lah mbuh, ora ngerti aku. Piye to? Jarene ana sing nyuwun. Lah apa ki wong monggo lah nek ya ora ning biayane blas lho ya wis ora. Lho, ning sampean ki warga kene Mbah Harpo ora ana biayane iki ya tetep dipinangkani lho lho. Ya manut wae nek ngono ayo. Roro Jonggrang minak jingga apa? Anu apa, Mbah? Nek minak jingga ki kesel lah nganggo pincang barang to. Ya ajar sikik le pincang. Ora anu ora anu wae lho sing jonggrang karo bandeng. Oh, Bandung. Bandung Bondowoso. Ya, iki tak kentongi sampean ndapuk dhewe ning ya dadi pemain dhewe. Kok kaya maling to dikentrongi. Enak ketoprak ra ciri sing nganggo mal apa nganggo nganggo ketoprakan nganggo slepek to raan nganggo kentong to raan. Keprak. Nganggo keprak. Aja kentrongi kaya maling. Tak kepraki terus mlebu slepek Mataraman terus direp sampean dadi pranata carane sisan sing dapuk sisan main. Oh iya. Ora apa-apa. Yo, duduk, duduk, duduk. Dadi MC sik. Duduk, duk, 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 duk. Nuwun para sutresna budaya Jawi. Sugeng pepanggihan kalian keluarga Ketoprak Mataram. Sepi budaya. Kok sepi toh? Ora nek sing nanggap bur tartur tartur. Wonten menika badhe ngaturaken lampahan kanthi mawa ira-iran. Bandung Kayungyun. Dene para paraga ing badhe ngayahi kewajiban wonten dalu menika. Jonggrang katindakaken dening Tatin Titot. Bandung katindakaken dening panjenenganipun Bagus. Sapa? Lah Rudi Waluyo. Kanggo Rudi barang. Apik temen aku Waluyo. Sugeng amirsani ngantos dumugi jam bibar. Nuwun. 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 Tuk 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 tuk. Tuk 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 tuk. Tuk tuk tuk.